kesukaan selawat salam kita arahkan kepada tujuan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan orang timur hingga bebas pada dana harutat kita. Mugi-mugi kati barang kita sedaya pikanto syafaat buat orang-orang kita dihormatan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Pergi pulau pada mau jadwal acara tidak sih. Nomor setunggal nomor kali rumah saya tidak sih. Nomor 3 pandu, nomor sekawan pandu. Sadar itu pun kita memiliki hati jalan tidak sih dan semoga kita tidak akan dimau surat Al-Fatihah sesarangan kami bahkan sombong mugi adi jalan tidak sih dan anak dan putri sajak bermantap dan belajar pinalingan berapa soal berdekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Fatihah. Adinjara jika kalian ingin menimba calon ibu dan bapak kalian yang semuanya disemangatkan dan bangga dan bangunan ingat sabun setia akhir. Ingin menikah upacara dasar dan anaknya putu. Ingkang sepisan ingin menikah suka. Monggo bapak saya ibu suka datang tiang sepuh. Sukeman ini dengan filosofi minangka panyuwunan perkara kebersihan kanggo urip bangsa. Ada lumakan berkunci lebih tinggal sabar siapa. Anak-anak menikah gadang tetes sebagai wilayah sampun dewasa, sampun pinter boleh nangkah, tetapi kebetulan bagi dengan gua bocah-bocah model-modelan utawa bocah pasir ngabusik. Ingkang kaping 3 iku dipun iji kana mlebet wonten daya tapi lamaan kanan kiri akhir putri. Ibu dan anak bapak ngajeng jemer ibu. Warna ireng bunyi arti kecerdasan. Warna ungu bunyi arti ketenangan. Warna biru bunyi
arti kesetiaan, warna hijau ini arti kemakmuran, warna abang ini arti keberanian, warna kuning ini arti kekuatan, lan warna putih ini arti kesucian. Tumuju warga ondo ingkang bebedemo sang teguh. Teguh iku singkatan saka antepekal. Tegese teguh utawa lekan. Prosesi iki minangka donga kanggo bocah kasebut muga-muga bisa melakoni fase urip kanthi mantep lan apik. Angka setunggal mami pitulungan. Angka kalih puas. Kuat. Gitu loh. Bener aku. Wes. Papan pitukan. Gangsal pitulus, 6 pitutur, 7 pitutur. Salajengipun nedahaken kursi mugi-mugi adik putri kenjang ento ana kekalungguhan akan dhuwur utawa derajat sing dhuwur. Salajengipun monggo ibu nunggang lare supados mlebet ing kandang pitik. Kadang minangka simbol dunya ing jero kadang ana sawetara barang kang perlawanan pada objek sing bakal dipilih dening bocah kasebut dipercaya minangka simbol sing bakal mudah-mudahan sesok bakal sukses ya bro. Salajengipun monggo siram utawi adu sila kanthi kembang senawan. Mugi-mugi ing tembe lare menika badhe asma ingkang wangi saha saged dadosaken kabanggaan keluarga agama lan salajengipun monggo dandani lare saha anggenipun kangge busana ingkang sae ngantos kirang menika makna mugi-mugi lare menika pikantuk dalan kesan ingkang sae lan saged dadosaken bangga keluarga. Salajengipun inggih menika pamarangan tajam lan semut jene ingkang badhe dilombakan kalih ngajak lare-lare nyekaraken donga supados lare-lare dermawan lan remen bersedekah. Salajengipun ingkang terakhir yaitu doa ingkang badhe kajita dening Bapak Rainer panjenenganipun kawula aturaken semua.
ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qabla al-maut, wa rahmatan indal maut. Allahumma habib alaina fi sakaratil maut, inna zalina wa hisab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Injil rencana adicara tidak sinten sampai kalama sampai rawo ing adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Kula minangka pranata acara nyuwun pangapunten saha nyuwun agung ing pangapunten menawi wonten atur saya salat kula ingkang kirang sopan saha kirang dadosaken para rawuh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.